Bismillahirrahmanirrahim. Kurit mleroki COVID dening Yusuf Susilo Hartono. Fit COVID kopat kapit koyo manuk beranjangan mangantar-antar sadalan-dalan kan kebak keteripan dungo lan unjal ambekan luh lan nyowo kang terantanan patok kuburan. Fit COVID tularan Wuhan kopat kapit wadimu membo manungso metu dalan itu cumiprat napas hanekek jonggo kejet-kejet tanpa bisa owal yento orandang entuk tombo bojleng-bojleng tombo rateko nyowo wis kadung podo lungo. Fit COVID dari pit mubat mabit lir kadit dari kum komat kamit kemit nyowo mung siji tak cekeli ojo keli mulo tansah kelingan Gusti kang akar yo jagat akar yo urip ben urup. Fit COVID gek dang mulio kailo ing rembulan ono lesung kotean golei setan ora doyan demit ora ndulit wis dang minggato mumpung durung tak sabet nganggo jimat kalimo soto. Soto lanang, nang enti papan dunungmu, wis tak pecaki sakabehing dalan bumi, dalan langit, dalan swara, dalan moyo. Ora ketang padang, ora ketang peteng, ora ketang lunyu, ora ketang beledek mangantar-antar. Ora ketang mlayu, ora ketang mlaku. Kabeh wis tak tekati nguber papan dunungmu. Soto lanang, nang ning nung neng, meneng, menep, mantep, madep. Horaono Pandowo, horaono Kurowo, anane mung pagebluk Rajapati aja juluk Corona. Mung sableduk gedene viruse nanging samuntratan itu mayuto-yuto muka rasekso raseksi Rajapati murko magito-gito nggoleki wong Sukerto Sukerto Sukerti timur ing endi pojokane barat ing endi susuh angine ing mangsa pagebluk iki etan kulon lor kidul podo sampiwe pedang kelangan gagang bedil kelangan mimis mis dola mis dalimas dalimus muspro samu barang rekoyoso manungso sawah gunung segoro alas gung liwang liwung barung sinung podo njilmo suker nyukuri rosolan rok ku Sukerto Sukerti suker alirap-lirap nggo pitakon saka endi sangkan paranmu sapa sing mbok jongko sak liyane Rajapati apa bawana iki arep kok untal sisan apa langit iki arep kok gulung sisan apa segoro ki arep kok kokop sisan? Apa angin iki arep kok sedot sisan? Jakarta 2020. Matur nuwun.